CHGB Record mempersembahkan guyonan campur sari. Cak Kartolo dan kawan-kawan mengambil sebuah cerita Sanggar Tari.
kula ngrungokaken sampean sampai kejelungup-jelungup. Sampeyan wau nembang napa? Iga, Dik, nangis. Kok seje ya nggonku lek ngono iku nembang. Lek mriki nangis nggih. Nggih. Waduh ngrungokaken swara sampean ngeres, Mbak. Kayak mangan ondo-ondo campur geragal. Melas-melas, ngoten lho. Napane sing melas? Nggih, suarane niku lho. Ngoten lek ditanggap ditekakaken nonton kangge 3 dinane. 3 dinane ya apa sih? Kangge nyunat ngoten ngantos pinten. Sampai niku ngomong pun cemplang-cemplung. Niki kula nggih ajeng tanggapan lho. Lho. Kula niki lak takon bab menawa kula enggak ada kajat sampean kula kenging nembang kali campur sakri niki. Jane jenengan niku lho saged ngomong napa mboten sih? Campur sari kok saged campur sakri. Wong sing ngomong dhek lho. Ngeten niki wau kula nggih ajenge tanggapan. Teng pundi, Mbak? Teng India ngriko. Kok nawang iki konslet yang. Teng India oh sing prapatan dodol martabak niku. Nggih, India mriko tapi ning anu, napa? Kajate sunatan. Oh, nggih, nyunataken sinten? Nggih. Nyunataken mbae ya, Kok mbae? Lah rumiyin dereng disunat. Oh, lali. Alah ampun. Tanggapan sampean kok apik-apik. Nyunataken kok mbae. Sampeyan budal ta? Niki dijemput napa budal piyambak? Lah niki dinteni bapake nok nisore. Oh, teng mriko. Tol. Nisale tol. Oh, sing beto tas kresek wau. Mpun nggih? Pun enggak ada nyotor ta? Lek enggak ada kula utange. Enake dhewe wis tak. Nggih ngomong-ngomong iki mau jenenge sapa iki? Wah, aku biyen ya kepengin duwe bojo penyanyi. Soalnya tak prediksino, tak perkirakan aku dadi bojo penyanyi mesti 3 wulan iso tuku omah. Tapi omah rayap. Tapi rasanya hatiku mung aku kenal penyanyi ini, entek kebon iki. Wong sing dhisik nyekeli kok entek kebon agung. Kebon sari, kebon binatang gawane aku. Memang cita-citaku biyen kepengin dadi penyanyi. I wanted to be a engineer. Loh. Kula insinyur iku. Bagian mesin. Nah, kepengin dadi penyanyi, tapi ternyata saiki aku dadi pembantu bupati. Tapi kan ono kantor. Ono pawon. Tapi wong sing penting gak nyambut gawe, tapi saiki wis pensiun. Lah saiki wis glendang-glendung, iki mang wong iku manan diparani. Kok mlebu nang gerombol? Penyanyi ta wong sampel iku. Lek ndelok suarane. Lho iki kanca dhewe. Wah, buntut ae. Ora samularon ta buntut iki. Numpak apa, Cak? Aku mang mlaku rene iki, Mang. Lho ya aja mlaku jaman koyo ngene kok mlaku. Lah kan didit iki. Ya carane supaya gelis ya mlayu no. Kok mlaku. Kon niku wong kancane tet kepethuk kok. Kon mang kepencet arek wedok iki, Mang. Gak kepencet bareng nembang aku rasane eling sing dhisik. Iya. Iya, sing ketemu nduk kuburan lho. Kon mang tak dolop teko dawan iku bekas kuwi lho. Cara ndi? Kon iku cara ndi dolop iki? Iki cara Surabaya dolop. Tak dolop. Oh, bekas. Iya bekas kuwi lho. Bekas pacar ta? Lho, ya enggak ya bojo. Iku bekasnya bojomu? Iya, idene ngono sajane perbedaan enggak aku, adoh. Oh, gak podo. Iya. Terus dek nang sinden, lah aku penyanyi rock. Rock apa? 1003. Mangkane. Wingi marip ngulon kok moyong-moyong. Nah, iki mang lagu aja cidrak dinyanyekno. Iya. Iku mengandung sejarah mbak aku. Terus riwayatnya gimana tuh? Iya, ini kan sisiran no, waktu no SMA. Terus? Duduk aku SMA dulu, bekas SMA lah aku lho. Terus bekas apa? Lho sisiran di sekolahan SMA dulu. Tak pikir podo SMA air. Terus
Terus kono cidra, akhirnya tak pegat iku mang. Ya mesti citra iki wong iku mang kaya bulan. Awakmu buruk kaya kelerek. Ya kan ada maksud enggak? Ya kan gelem genteni genteni. Wong ambek aku kanggo mek 3 tahun. Lah biyen kulane piro? Ngawur enggak iku mau dipapak sing lanang kate tanggapan. Wis rabi mana ta? Lho. Ri. Kon kok ngotot? Ngono sama cicil. Ngono sing lanang kecewa sing lanang. Gak iku aku kenal iku lak bojone iki lho, Mas S iku sapa aku? Iya. Iku ngono lho. Mbok kate nandi mang. Wis ayo golek rundingan sing oleh dhuwit Nuri. Lah apa? Iki lho ana gerdu didol iki. Awak dhewe iki entertainment. Ya golek sing rekam-rekaman ta apa? Heh? Golek rekam-rekaman. Wis kakean Ri. Nah, tapi awak dhewe iki dinanti ambek masyarakat. Iya ana desa-desa ana rasa sampai nang luar Jawa. Wih, kasetmu akeh lho. Anu lho kaset. Kaset. Oh ngomong kok iso kelira-keliru. Nah, Kon iki wis sarapan apa durung? aku iki nyegah sembarang lho. Gak ngene, yang penting refreshing. Iya. Artinya itu penyegaran. Kon adu sapa sedina ping 4? Lho, aku mari cuci muka. Cuci muka nduk salon. Lho, nang jeding ra. Istilahmu Cuci muka ta. Kon gak petuk. Iku arek sapa? momen. Oh, mama sing lemu arek arek temen kuburan. Aku dia lemu-lemu. Apa? Contohnya akeh. Loh. Iya. Wong lemu iku wong makmur iki. Ya sanang manis lancar. Makmur apa niku? Apa? Kan siaran TV. Oh, sing gula-gula gitu. Oh iya. Oh, jemputane kancamu ta? Kok atane? Lho, lah iki Nah, panjang umur, Bang. awakmu tak dolop. Wah, Iki sere 2 mang dolop saiki dolop maneh. Iki krungu ya pancen dikandani ya teko. Gak urung ya aku nak mburimu kok. Lah ngono kok meneng ae. Ora ngenteni oleh nungko sih. Jadi kabar-kabar iki awakmu teko Sumbawa. Iya. Iya Sumbawa kan. Sumbawa omah. Iya. Iku lak Sumbawa ku nadi. Sekali ter blas arek ndok omah. Sumbawa Lombok ngono lho, Ri. Iki ngene para kadangku kabeh. Iki nyantri Pak Leman Dilo wis ngomong mali gak karu-karuan. Iki mumpung aku ketemu karo sliramu kabeh, ya. Aku tak ngomong. Iya, ngomong wong durung mati, Bang. Kon iki alup-alup ngono. Lah wong ngomong ae kok arep ditawakno. Mosok riyo lek loro ape dipateni iki kon. Rek ngomong rezeki-rezekian, Iya. ngomong kenduran-kenduran ngono lah. Cocok ngono. Bicara yang berguna. Ngono lho. Bicara seperlunya ngono. Ngomong apa? Ngomong Iki- Jawa emang. Aku ate ngomong Dayak iki. Ngene lho para mino. Kon niku ndelok aku ambek Kartori sangat iwak ta. Iki nek kanca kok istilahé kanca. Ngene lho. Mitra ta. Mitra. Lah mitra iku saiki dadi satpam ngono. Iya kok omahe lore Karangmenjangan. Wis para kawang-kawang ngono. Lah iki kan aku saiki dadi kreo sing Kreon. kreon iki lho sing kok Anune AC iki sih. kudu kreon niku lah. Oh, kreon. Sing wong tukang nek ana arek sing kepingin apa pinter joget iku lho. Oh, pelandang ta. Iya. Iya. Ngawur ae. Sapari Ya. pelandang. Makelar. Iya. Loh, Iya apa sih lho? sing dhisik Arek-arek kepingin sing khusus nang aku. Oh. Kreografer. Apa iku jenenge? pager, Iya. pager ta? Iya ya Pak Geri lho. Oh, oleh borongan pager. Pelatih ngono lho ah. Iya pelatih. Ngomong cek angel ya. Pokoknya atik latihan ndek nggonku kan tak delok areke. Oh, guru ta iki? Guru. Pelatih kan. Lho ngelatih. Aku tetep kerekku apa? Iya. Wis tetep nang nggonku kabeh ae. Lah lek kon tetep kere ya padha rupane mbek. Kaya ngono. Lah pokoknya atik latihan ndek nggonku agae tak delok tak dandani gak kena tak cukleki tangane. Yo Apa ojo ae ngono kamu sih. Melajari tari apa ae. Ya macem-macem. Guru kudu sing sabar. Sabar. Lek gak sabar muridé gak ono. Iya iya iya. Tari apa ae macem-macem. Ya ditari rabi barang. Ya artinya tari kreasi baru. Oh iya.
Dadine cek arek-arek sing duwe jiwa seni iku iso berkembang ana bakate. Iku lho, Jaimin sapa? Sing kok teko Jabar Jaimin. Oh, Jai telur. Oh. Jaipong. Oh, Jaipong. Oh, Jaipong. Jaipong iki pokok wani goyange. Oh, goyang. Oh, tadi ini arek goyang ya? Arek warni goyange. Nah, arek bisa goyang dicekel bangkeane diocak-ocak ngono. Iya. Goyang lho, Ri. Pelate nek gak iso ngono ya murid-murid lho, Ri. Iya. Ya nek kon nglatih arek wedok aja kencekel cak-cek. Tapi yo Gak sembarangan. ditenono mon. Iya apa? Lek goyange nemen terus ambil iku wong mabuk. Ya enggak. Dadi sing tak latih piro ae pisan. Ono piro? Sing wis dadi iku. Piro? Sing dadi gawe ae loro. Oh, dadi gawe kok berarti ora cilono. Tapi ya kenyataannya ya sing dikirim nang luar. Iku sapa iku? Oh, didikane momon ngono. Oh ya sing dhisik yo dikirim nang Kolombia 3. Iya iku. Iya. Mati ngono. Lah arek wis gering kok kan rono. Ya sing waras-waras ngono lho, Mon. Arek kaget kan gak tau merono dikirim merono. Aku weruh ana apa? Cita sih nang Malaysia ya kirim ya. Iya. Oh, apa lo kamu? Apa iki njaluk latihan? Ojo lo. Kan kurang siku ngremomu. Iya, sikilmu kurang mekek, Iya. kurang mekeke sikilmu. Kurang begal. Wong kon nglatih ya ngono, ngremmu ku sing asli Jawa Timur. Tapi ra tak kombinasi kok. Campur-campur karo sing dhisik. Takon apa? Asline tari-tari ngono lho. Oh, tari-tarian ya asline awake dhewe iki. Wis aja dibeber mon marai ruwe kok. Iya. Tak perlu Bersaing kok bersaing. Kok pas ngedekno sanggar dhewe ya awakmu. Saiki oso mari ngedekno SS-an. Kayak Bali, tari Bali ngono. Apa? Ya delok baline. Ngono lho. Lombok apa Bali tahu? Banten ta? Iya, Banten. Gak kon iki pelatih tahu marung kon. Ngreme ku sing bener. Nah, Bali ku istilah Bali ku tari pedet. Oh. Tari pedet. Tari Pedet iku duduk pedet. Tari apa? Sing ngene ku sih. Iya. Iku petal. Nah, iya iki lho, Sing tari ngerti iku ya pelatih ngono. Apa tari apa? tari Pendet. pendet. Pendet ta. Pendet. Pendet. Ngreme ku lak ngene sih sikune. Iya, kamu kurang siku. Padahal tak gawani meteran arek iki. Mun gak siku blas arek iki. Sing dhisik ilang dicolong ponamu ngono. Ngono kan rupanya. Dua tukang kayu. Surabaya Mremo ya. Ngremo. Nek Bandung. Bandung iku Jaipong. Oh iya ya, nek Sumatera. Sumatera iku gegeran. Iki lho. Oh iya nek kono rame lho. Kok lek Mojokerto lho aku ro tarine sing asli. Apa-apa? Gendirit. Ah iku lak gendit sing iku lho sing gentirit. Apa iku ri? Ngentakno banjir terus minggat ngene wae. Mon kon iku guru temen ta mon? Temenan lho aku lho. Ngene pon aku jange tak lebokno rono. Engko dike Sing ndi? pon aku sing miring iku lho. Wah, arek rematik iki iso kon ngajari rematik iki. Lho, kon iki guru tari tak tukang pijet. Temen, guru tari aku. Oh, lek mijet guys. Masih bebek sing latah, tak latih nih. Ojo. Mare perkara. Berarti kon iku paling ya namamu terkenal di Jawa Timur tok mesti iya. Lho, aku Jawa Barat iso ri. Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah iso. Jawa Tengah iso. Cuma ya gak tau kebayar iki. Aku satu Soale durung foto wis nyengkre tadi. iki lha apa iki? Terus saiki ngene ya, kanca-kanca. Kudu menyadari tak inggati dulu ya. Kon kate nandi? Aku jek puncak-puncake kon ninggati. Masa iki koyo ngono gak klimaks blas kon Aku iki. jek seneng-senenge ndelok kono ninggati. Lah iki aku tak inggati awakmu sebab aku duwe Iya. anak buah sing anyar adik ayu pisan. Bojomu- Iku perlu tak perhatikan. Bojomu jek durung babat bojomu. Keguguran ngono. Lho, wis ta. Bojomu iku sida kebian gunung ta. Gula gugur gunung ri. Artine anu, lemah kandungan iki, lemah kandungan. Oh, lemah. Kandungane ana lemahe ngono ta. Nah, artine iku angger lahir iku di luar kandungan ngono. Dadi Mon. Mangkane dadi wong sing teliti kok sampe ana luar kandungan iku lho ya. lah bojoku kan bobote nek kene. Lah lahir iku ado ngono lho, lho kon Oh, ngene lho. Wis tak motone inggati. Sesuk kon tambah rusak bojoku sesuk arek tak inggati kon ya. kon dadi wong lanang motomu wis remeng-remeng sing ngotot. Sampai sampai luar kandungan yo apa. Kon kok sik nutup ngono sih. Kata lu gak ngerti luar kandungan. Luar kandungan istilah luar kandungan. Apa?
Bojone iki lak mbobot tuwa. Ngelairno nang kandang. Ngene lho, dadi anak ya pancene lemah kandungane anak iki jane ngono akeh. Ya go nang Telkom lho. Wong Telkom berhubung lemah kandungan dadi ya nuwun sewu ya tirak donya. Oh iya iya. Oh, mati dah. Mati. Jenenge wong tua kaya aku sampe riyo ya lho nyekar anak. Nggo kembang sampe rong karung lak kakenan. Lak kakenan anak iku. Gak sik, mon. Sik, iku gak nyekar mon. Apa? Kulaan. Lah wong kakenan anak tak inggati rek yo barang. Wah, arek iki. Dai karo nek pelatih. Tapi guru tari lek awake lemono gak iso lemes. Gak iso lincah. Iku kudu dikurukno dhisik. Dikarekno belung kali kulit tok iso apik iki. Aku kok gelem nurusno karirku to. Waduh, Wah langsung ngalang-alang momon. Wingi panggilan nang Jakarta. dipanggil Kon ngeruk kali niku. kon iku guru tari ta ngeruk kali. Ayo saiki ngetutno nang gone momon ae. Lah apa arek ditutno? Wis ero jotoke ngono lho. Arek iku gak mesti mlebune kok. Heh. Gak mlebu ya. Kadang mlebu ditutno mundur balik arek. Masa omahe gak sedeng lho kok ngene iki. Ngono ta? Iya ya nek. Nang omahe. Ya ya. Ya ya. Aduh, aku iki bingung karepku dhewe. Urip bujang ki nek karasa-rasakno kok dadak suwe tambah perot. Kok perot? Repot. Repot. Serba salah. Apa maneh aku ki jiwaku jiwa seni. Lho, ya apa? Lho lah penari sing umum Jawa Timur sapa? Sapa? Ya mbok. Aku nek wis kadung nari ngono wis wong pendek kerutuk. Wis roboh kabeh. Tari apa ae njaluk tari apa? Jaipong, kreasi, tari klasik. Klasik iku gak enak. Soalnya kaya wong luwe perasaan. Tapi ya ono apike. Iku paling halus. Halus mana ya kertas gosok. Sopo sih iku? Dini. Oh, lho Mas. Waduh. Awakmu kudu matur suwun mbek aku. Iya, Mas. Dengan kehadiranku awakmu iso tak ubitno ya to? Iya, Mas. Nyatane wingi aku ya pijet ya kesleo. Kon namamu lak iso dikenal lak perkara aku sing ngelatih lak iku jeneng aku sing ngubitno awakmu. Iya, Mas, tapi jangan menemen wingi ngobetno kecemplung got ya aku. Oh, pesiko ini sing umum dadi umum ya. Orbit. Iya, tak orbitno. Heeh. Makane tahun ngarep iki aja dek nang ndi. Soalnya ini apa, Mas? Ya wis kan wong andek-andek ya. Ya. Masa, Mas? Gak, tapi kon apa tak gawa. Apa? Sampe ngomong, Artine sing genal lho ya ngomong gawa-gawa iku gawa ya apa? lho apa jare permintaanmu sih? Lho, Artine kon minta aku kaya apa ngono. Lah permintaanmu iku apa ngono. Jadi Loh. aku aja sampai walaupun aku gurumu, tidak ada batas guru dan murid. Ngono. ya iya sih, ya kudu Kon ngono dhewe sing tak perhatikan kon dhewe. Nah, antara murid mbek guru nek kurang akrab ya ya. Oh, apa? gak iso, gak sinkron. Mas, awakku sakmene iki wis cukup apa? Cukup. Iku meneh di stagen. Stagenmu cekak yo apa rong kilan ge stagen ngono. Saiki ku gak stagen, Mas. Apa iku? Nggae korset ae, sampean ngarani centring. Ya apa rek? Apa? Nginceng ketetap cendelok. Lah parare kok. Rek wong aku durung apa-apa kok iso. Ya apa? Ya durung apa-apa didolep maneh iki. Lho, monggo. Kok nungkah-nungkah sih rek? Momon wong mriki ta. Lho, murid baru ta Mas iki? Eh? Murid baru ta? Kanca niki.
Kanca. Oh, kanca. Ya iki muridku sing tak perhatikan. Lawange dikancing kon ono jero kon bobal wowo. Gak ngono. Kayane wong wis bolong kon. Ya tapi nek pertok ge liwatan. Iso apa? Lho sembarang, sampeyan ditari napa? Bisa menggorok. Lho, Delok penarine. Kene tumono tari sampe mengkurep iki. Tari merangkak bareng. Mas, nek mengkurep niku mboten tari niku gulat niku. Iki lho ono tari Dik, pelajarana tari mulungsing. Wah, kula nggih enggak ada tari kok. Tari keropok. Mulet. Keropoknya digoreng niku lho. Bareng ndi? Kamu lek murid momon gak sing popor. Lho iya apa kok iso ngono kon delok gurune sih lho. Wong gurune koyo ngene, muridé ya dadine koyo ngono. Tari mremo, Dik. Ngremo. Lho, ngremo niku enten kalih. Boletan apa Surabayaan? Boleh. Nek boletan niku aja nyekruk. Yo sing Rata- ngene tangane Tangane uluntir-uluntir. Nggih. Rata getu kan, rata getu kok. Surabaya niku. Oh, Surabayaan beger. Ngono. Wong muridku kok. Lho, Surabaya ku beger. Kene iki tari Bali tangane. Beger sing mon kon kuwate gak kliru arek dadine gak karu-karuan. lho ya ngono iku lho ya apa rek. Iki kreasi baru iki rek. Dari tari ngremo tak opleh mbek wong gegeran ngono lho. Dek, Dek. Napa, Mas? Aja nggugu nemen-nemen mbek wong. Kon iso mblakrek gak karu-karuan iku tak priksakno nang menur jangan ditinggal nduk kono. Lah kan latihan kok nggih baju renang. Lho iki kan anu pemanasan. Kemelepet. Pemanasan apa? Kon sing panas. Wis padha sumuke lah. Pakai balet. Niki pakai balet sama niku baju renang. Selama dilatih kali momen nate manggung ping pinten? Oh, wong dukur-dukur kok manggunge niku. Oh, tahu didu final. Tahu. Amal Bogotot. Ado-ado. Jare di panggung. Didu ku mesti pal. Nek didu niku jenenge musrifah. Karnaval. Lomba. Mas, iki omongane gak karo-karuan Iya. ayo wis ndang budal. Ayo, kan. Tuku pakaian iki. Iya permintaan Heeh. kanggo pentas ben iki. Soale nek sampean sing ndelok lak mesti pantes e ta. Soale penonton golongne wong mahir tok. Aku kurang pas nek gak ambek sampean ayo Mas Ayo, budal. ayo. Ayo. Iki omah ditinggal dak lah aku dikon ono kene pure kok jaga omah ngono iki. Ayo diketing ae. Kitang-kiting tok e kon niku. Sampai di mana? Jotok ayo di delok. Lho kok njero kali? Ngene ae. Ayo Rono kon dadekno wartawan. Nandi. Nglamur aku. Nah ya nggone iku sanggare ngono. Ngawur ae sing penting. Oh iya. Iya. Apa sih? Mbok. Dadi bojone Cak Momon iki lho pirang-pirang taun tambah gak karu-karuan dadakno. Delok entah. Ya apa ngene iki? Dikongkon dodol, ngewangi nyambut gawe. Gak gelem mule-mule. Kongon kulaan, gak kulaan, gregeten dagangane gak ono tak dol Cak Momon kok. Mangkel aku. Mangkel temen aku. Adik model-model jarene belajari nari dadi guru tari lho. Kok gak iso apa-apa lho, tarine lho tari apa. Aku mangkel ndelok. Pingenane belajar, aku ki pegel-pegel nyambut gawe kanuk sing rewangi dadakno. Nu ngarepe kaca jongkir walik karo. Kapok kesleo, apa jarno. Suambatan tak juarno ae. Atiku kadung mangkel, baba tak plontir pisan tangane baba wis. Pun mandap mriki mawon, Cak. Sopo? Lah, Loh. Kenapa kok mandap? Oh numpak wedhus kok Dik. Loh. Sampean
Iya, tak sapar ya. Tak sapar cak suro. Loh. Lah ya tak sapar lah anse. Panggil ta Ning. Oh, ditambahi i ta. Panggil ta. Iya, rada Lho, kuru. aku Kartolo iki sapar. Kancane momen. Anu. Kok iso lho? Kan omah ta wong. Oh iya iya iya. Rada Perapatan Heeh. las dipakai las kabeh. Lho. Ngawur. Sebelah iku. Terus lore mang lho. Lore mana? Nang lore keliru las. Las apa? Las listrik. Ono ae, Dik. Sampeyan Jawabanmu iku. kulaan apa iki? Ya Masalah. iki lho, delok entar. Bawang putih, bawang merah, lah buta ijone ndi? Lho, buta ijone ku sik durung dadi. Iki kesibukan sampean. Iya. Sampeyan iki ngatur. Iya, lah ya apa, Dik? Wong jaman kok ngene nek gak direwangi lho, ya apa katene? Wong lanang mana apa? Heh? Karepku lah ngono ah. Awakmu gelem ta ingu? Heh? Iya iya. Temen ta? Ya momen PTKT oleh Bang. Lho temen ta? Aku iki ya gelem lho ya. Iki Ngite. gak kena iki. Gak kena iki. Kok iso lho? Iki dipanjang sithik nriti lah. Iya apa lae? Gak. Isine iku Ya mangkel. ndelok mancing sih rek. Anggite ya apa? Isine mangkel karo momon aku ngerti. Iya, mangkel ancene aku. Wong lanang gak tau nguli wong wedok. Lho kan mangkel ya apa mangkel iku lah hakku ta masih aku mangkel ya gak apa-apa rek. Wis Wong urusan- mangkelku dhewe kok. urusan dagangan. Sapa atene sing ngatur? Urusan Kabeh lho, prek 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 prek. Iya maklum ya. Apa? Sepurane. Sepurane lah apa sampean gak salah kon njaluk sepuro lho. Momen ora didadi. Kon golek kon grenek kan. Apa sih? Ya saya dadi rek. Ini aku petik pacar sampean sing dhisik lho. Sapa? Lanang maru. Iya ta? Oh, ya apa saiki keadaane, Dik? Ya apa keadaane? Kapan? Kapan? Wingi. Loh, kok wingi? Gak wingi yo. Rek iku ngono Iki cintaku sing pertama rek aja sembrono. Ya tapi ki mang ndolop nduk ngarepku lho. Ya apa sih? Pokok sak kaset di sini ndolop. Wes gak urusan wong lanang urusan iki lho yo, sampe nyambut gawe apa ae kok Ya iso. lah Dik, ya iki lho dodol-dodolan. Iki apa sing dincep-ncepno nduk? Endi sih? Sing endi sing dincep? Sing di Oh, iki ta. Oh, wonge tak gawe model kok ngene, ketoke cek apik ngono lho, lho. Tapi Kan lah karo dagangan kok dincep-ncep gak Kayak duwe model-model delan model Nah. apike ya. duwe salon situ ayo lho, kok akeh lho. Anu nemik lho cek akeh. Oh beras ya ndelok kulane, Iya, sapiro. Lho lah ya apa sih? Ngono. Gak ya lek biasa 270 ya supaya glintek dolen 280 ta yo. Lho lah rugi rek. Lho kok aku sing noroki. Oh ya wis gak apa-apa nek awakmu sing Ya tak jalukno teko ngomong. Lho lah bulet ae malian. Wah. Masa sih, Dik? Aku nek dilem iku ndredeg lho. Gak sabar iki wetone kemis legi. roke kelandungen lho. Oh, njaluk sing cekak. Ayo medeni wong rek. Ya enak. Ya coba engko dijidat. Makai lah. Dik, ana perlune ta awakmu iki? Ngene lho, aja kaget ya. Apa lah apa aku gak lapo-lapo kok kaget iki lho. Iya, kok gak ana apa-apa. Gak, Lho. momen iki ora kondur wis pirang dino. Ya wis ana nek 3 dinoan, Be. Waduh mangkane. Lho, mati ta bojoku? Ya 3 Lawas dino iki. iku lho, gak mulai, Dik. Gak muncul Kok 3 mulai. dinane, ya apa Sampeyan sih? mesti gak ngipi kok tak takoni ya ngipi kaya iku. Gak ngipi iku aku. Lho kadang-kadang lek wong ketok-ketokan masih gak turu ya ngipi. Lah, jane pacar ae. Mambengi ketok-ketok. turune miring apa? Aku turune mengkurep e. Iya. Wong turu kok ditakokno. Ya tipu iki pancene sumpah dari turune mengkurep. Gak. Lek mengkurep iku ganggu kesehatan sebab paru-paru iku gak iso normal. Lah
Lah terus ya. Ngene lho, iki mang kok ambek arek sing nari mang lho. Arek sing nari sapa? Sing arek anyar iki lho. Sapa sing ambek arek nari ku? Nining lho. Lho, nipon Wis tak aku ki takon. Cak momon ah. Momon. Ah sampean aja ancur-ancur. Jare budal tuku pakaian. Ngono lho. Lah aku iki kate gak ngomong jenis sampean niku kanca sekolah ya. Awak dhewe kan saleh, bleh. Oh. Kok iso salah lho. Aja ade ancur-ancur. Apa sih? Alek keluarga sampean-sampean belantakan aku kan eman. Lho engko dhisik ta. Sampeyan ku aja ngono. Cak momon ngono ya tuh tresno ambek aku tak kandhani. Wis ta. Lho aku kira mata hidungku mata apa? Lho. Dengan mata kepala sendiri. Temen tak sampeyan niku. Aku ngerti, Mbak. Kambojo. Tapi aja muring-muring. Wani disumpah. Disembur wani. Lho. Disembur. Biasa disuwuk kok disembur kon niku. Sampeyan aja ngono lho, Dik. Atiku iki wis panas lho. Ya sabar tak omongi ae. Deloken wis kok. diobong gak karu-karuan murup dadakno saiki diobong meneh. Tapi lek iki diobong gak tau makan iki. Gak makan kok. Oh, makan. Cobaan ta obongen. Iya wis pokoke temen ta, sampeyan iku ro temen ta. Gak ngene, tapi aja sampe Lah, muring-muring aku ya. setuju muring-muring lho ya. Aja gak iso tak kandhani. Engko Gak. malah daerah tinggi. Lho kok daerah tinggi apa sih? Malah Daerah tinggi. rendah apa? Iku lho sing iku lho. Oh, daerah tinggi ta? Ah, daerah tinggi. Oh, temen ta sampeyan iki? Gak mbujuk ta sampeyan Kok behang ngawur kon niku. Kotan. Iku padha ae. Sampeyan gak mbujuki aku ta? Gak, aku mek omong Lho, tok. aku mulai ndredeg iki lho, delok ta ayo. Wah, wis gak sarapan kita esuk mang iki. Ketara. Lho tambah nemen aku ngene iki Ri, ndredeg saiki sabar. ndi saiki nggone. Daripada anu jrongkokno pisan ditarang. Apa sih? Wis Lho gak. ndi nggone iku? Iki manjare nang toko. Sampeyan gak mbujuki aku ta, Dik? Gak temenan Apa sih, iki, Rek? temenan. Bojo gak mulai dadakno. Iya, aku temenan terno nek ngono. Wis iki kuku ketenae. Apa? Ditutup ta. Ya wis. Gak, iki wis kukuren. Cepetan aku iki dodonan ndok ndi nggone kok. Ya teko donae kok tak dolop maneh. Ya wis, ndok ame iku ta. Mbok nang toko, nang toko. Hah? Selamat iko ta. Kok ora jujukane bener? Ero wong biasa nek pamitan rono. Iya, ndukune. Iya ta. Cepetan, wis tak bocah. Ri, ayo njupuk mrica iki. Kun, Oh ya Mas, apa Mas? wis kon siap no ta? Lah nyiapno apa aku? Duh, arek mangan jam 1:30. Lah, apa sih kun? Wis luwih kabeh iki. Aku gak ngerti masalah panganan aja. Kalau anakku wis teko nggo panganane. Oh, ya wis. Aku ki heran delok kono iku. Heran apa sih? Kok tambah ireng ngono. Yang ngene rek sepi yang ngene kira aku. Gak tapi akal kono akeh. ya. Akeh usahaku macem-macem. Iya, iki- Kon biyen nek keadaan bangkrut. Iya. Lah saiki apa? Nemen. Tambah maju aku. Nah, maju. Usaha kono iku. Akal ambek opal iku menang akal. Iya, Dek. Awak dhewe kudu sing kreatif ngono lho. Kene biyen nek dinggoni wong lak Sangar iki. Sangar. Gak wani. Gak wani. Nggone gendruwo tok. Iki biyen nggone gendruwo. Lho iya. Kok iso gak sangat terus penang nggone iki apa jadi? Carane. Mending gak gembur ya. Iya. Oh, iya. Iya iya. Maksud Iya apa Pak? Maksudnya wong aja sampai kalah mbek setan. Nah, gendruwo carane gampang elek ngilangi. Iya apa ya Pak? Cak? Nyedot rokok. Rokok disedot, gendruwo nduk mburi nginceng aku. Dinceng ya? Diinceng mbek gendruwo. Aja dinceng ya. Apa no? Didolop ae. Cak. Didolop meneh ngono kan niku. Ya. Terus apa, terus apa? Bareng aku rokokan gendruwo ngrasani aku. Ya apa? Lu menungso doyan geni jarene. Lek menungso doyan geni aku lak diuntal. Gendruwo nyengke. Nah, ya apa? Mulane akal. Ya. Nek ngono pernah iki termasuk ya pinter ya. Berarti dukun-dukun pernah biyen dukun mesti. Dukun. Lah sing ngene Kalimantan Tamyang Layang. Iya, iya. Pointer iku. Wong lara mripat disuwuk terus mbendul.
Enggak tegese lak ngerti tembungane wong kuno piye. Oh ngerti, kabeh syarat iku. Ngelatih-ngelatih manuk biu iso. Wah, duh gampang ae iku. Carane gampang manuk biyo iku. Iya ya. Cucuke dingakno. Terus Gak semune disuwek. kok gak ada muni. Lah kok ngelatih anakku gak iso kok ngelatih manuk biyo. Enggak, soalnya pernah ana tulisan sanggar seni kan macam-macam. Ya sanggar seni mulane aku duwe cara ngene iki iso mangan. Kelompok arek remaja-remaja sing duwe bakat seni. Iku lho maju iki kudu diliputno nang wartawan ya. Iki maju. Iya, nggih kejutan. Wes gampang ae kesuwen nang wartawan niku nonton biaya. Iya. Bisa terkenal sanggarku, aku kendat. Langsung umum ya. Ya umum sing nonton akeh. Oh, ya aja ngono. Ngene lho, ya. Aku iki kan dikenalan wartawan. Iya ya. Iku wartawan gak sembarang wartawan. Oh iya sembarang wartawan baik. Lah sing cocok kanggo ngene iki wartawan apa cak kira-kira? Ya wartawan niku bagian sing seni-seni kuwi. Bubu. Bobo arek cilik-cilik iku. Wah, iku wacanane arek TK bobo iku. Tak dolekno wartawan seni. Wartawan seni. Sing cocok kok cek ngeliput. Iki kok ana acara tak kok. Trobos. Trobos Jombang. Trobos kasir iku. Iya, trobos kasir. Waduh, ya potongan. Ngono to ae kok. Ngomong yo nyengek terus iku. Iki kok ana fotone momen bareng. Yo anjene iku dhek bagian iku sing Oh, pelatih ta? Pelatih golek-golek arek sing tari. Iya. Ditari. Dilatih momon arek pinter kabeh. Oh, arek kono luar Jawa ta. Jene ngelatih aku. Wis ndi iku. Maju ya. Iya lah. Wis sak ngono cak, tak dolekno wartawan ya. Wartawan ae, penting awak dhewe iki lebok nang ngene apa ta surat kabar sing terkenal. Tapi aku bisa ngono ya. Sangu maneh kon niku. Iki ku nang ki ya apa sih kok sangu wingi disangone. Lho, ndolek wartawan nek pedhok nang omahe, nek pas ngelip rono-rono. Kan nyeluk tolo sangu maneh bolak-balik sangu tok. Cuma sangu tok. Lah tak sangu. Iya iki lho. Nyoh. Kon niku. Piro iki? Sangu nang di Kupang Jaya ro kamu. Bemo cukup. Lho yen ana Kupang Jaya. Lah. Tak kita ana wataku. Ya ngono to truk bodho-bodho ae. Nek aja ngono. Tambah sak 5-5 aja. Nyoh kon niku kok gremes temen saya kan. Iya. Zamane melok bari ya ngono. Iki peno dhuwit 7.000. Iya, 7.000. Ikhlas aku. Ya ikhlas rido. Lho repot ngono aku nek pedhok njoto dijaluk ya. Kok njaluk Sleman aja to. Iku biasa njaluk Sleman. Wah, kon niku lha apa njaluk aku iku wong dudu. Oh lho, kaitane. Nek majono peno usah peno cek sukses. Wani kon njaluk urip. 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 Oh bareng dadi supati ya. Tak ingat ya. Ya monggo. Gua sepeda motor iku lho. Aku sing sawan ya. Waduh, anak buah. Kok tambah abuh kan? Iya, Cak. Kok nak penyakitan kon iku aku Pak. Iya, sehat ya. Iya. Sehat. Gosok dalem. Iki ambek iki. Gosok apa kon? Gosok apa? Ya kancane ya. Anu kula diraken keng Jawi kok sampean ngomong kok kaya encik. Iya pancen aku sik keluarga rencik aku. Anu Iki- arek iki arek teko ndi? Ya sing tak latih Ya arek. maksudnya identitasnya itu harus terang. Oh, terang, KTP-ne difotokopi kok. Lah iya. Kok ana bonus teko ngono. Bonus teko kok jagakno tok ae iku. Niki Ya. lho Pak Mat. Ya gimana? Oh, ini KTP-nya. KTP-nya jelas toh? Mesong. Jadi aku gak gelem go arek sembarangan jelas. Iya. Arek iki cocok potongane, Iya. tarik remote juga bisa. Sing apik mulete ya arek ya. Mulete. Mulet Mulete. mulet langsung angop ngono kok apik tambahan. Iki ya apa kok taruh sampai mulet barang. Gak ono telepon kanggo aku, Ono mang. tapi salah sambung ya. Gak dipeseno. Ya. Dari mana ini? Risa. Dari ngono. Enggak ada di sini aku. Pernah Jombang jalan teman-teman. Oh, Risa niku senior ngriki nggih Pak Mat. Biyen nduk kene. Barang daes meledak ledeh. Meledak ajur dek niku. Lah nyebule kegedean bae wong meledak. Nduk rene biyen gak tarian dekne dek Risa iku gak. Apa Pak Mat? Gak nari nduk kene biyen. Kenapa? Tukang batu dek niku melok kene. Iya. Biyen dadi Nek senior penari ngriki. Oh, penari arek pancen all round. All round, Terus arek iki kon latih pirang wulan Jan? wis oleh 2 wulan. Lah iku lek pancen wis oleh 3 wulan 2 wulan kok oleh jenazah lho. Gini. Iku apa tanda apa jenenge iku? Tanda Lho, ujiane nang pundi sih? Yang kok THB. dia. Kok niku arek SD ta apa THB SMA kok? Enggak, sik durung kamu durung ana peningkatan. Kalau surat iku lho tanda lulus iki lho. Tanda lulus. Nah, iku tok nang sanggar-sanggar kono ae iso. Gila kok niki tingkat A apa B lah ngoten. Lho ya ana klasifikasi dhewe. Sampeyan kandhani sebab sampeyan sing duwe sanggar. Apa? Iki gak ono ngadeg-adegan. Ono tapi murah Lumajang. Tapi gak apa-apa ya, sing penting sandingan ya. Kan- Napa Pak Mat kula dijakas momon niku dipapak kula ngene dipapak mobil. Iya. Sepeda panca
Tapi lak renes, anane tapi renes ngono lho. Tapi kan numpak kon, ya toh. Gak apa-apa. Banyak apa wong kula disuruh koyo manten sunat. Iya. Lah banyak sepeda. orang merintis bisa sukses itu karena soro dhisik Iya. ngono lho. Kawitan sepeda, mari ngono lori, kepung. Sing penting sampai di tempat sih tujuane. Iya kok kasut ya sampai tekan nggon ya toh. Kok kasut kok kon. Ya. Padahal kon iki jane lho Pak Mat. Akeh-akeh niku penari tunggal kula. Gak Gede. umum iki. Umum ya. Anak bamu kok penari tunggal ya, segala tunggale situ iki tok ngono. Ya, tapi kan oron. Oron. Ini bisa tari ini. Oh, bisa. Macam-macam. Pelatihne sapa? Sing tari Banyuwangi sing anyar ku lho Mas. Arek Banyuwangi ku. Lho lah iya aku ajarono sing iku. Siapa ro jeneng kon? Sinten sih Pak Mat? Sopo? Dau. Kok dao? Dau ta yo. Arek wis dekat dau jeneng. Wong Sulabi kok. Wedok kok sulabi kon iki apa sih mon? Kok undang latihan ya. Engko ana tamu-tamu ya. Engko ana iku beliau datang beliau lho apa? Iya. Beliau supaya dicarikan Beliau datang. nanti dicarikan tempat yang mahir ya. Wah. Omongane iki omongane sarjan iki tempat yang mahir iki. Waduh. Kula tak ganti stayat sik. Oh, Apa lho? Stayat. Pokoknya anggar apa latihan ngono. Oh. Lek Pak iki duwe sandal ganti stayat. Lho kene carane duduk sayet lho. Trono komprang. Iya ganti ya. Ya ganti. Ya. Jadi situasinya cek permanen ya. Hebat iki, hebat temen. Oh, wis coba Tapi kamu sebagai pelatih ku sing temenan lho ya. Iya. Oh, Iki berbawa. Iki soalnya sanggar penuh. Oh, iya. Ono elek ya penuh sing jatuh, aku ya melok jatuh ya toh. Lah, iki dalane pangan kok kene sih. Iya teko kene iki dalane pangan. Wis pangan lagi. Ku tak perintah ku Naji, Man. Ku Naji tak perintah. Ya. Eh, iya saya tanganmu cekle. Latihan. Lah. Jendikamu bengkok no jendikamu. Mas lah kok kaya wong ketring ngene. Sik iku sik jempolamu. Jempolamu Oh, jangkut. kurang ngene Mas ya. Iki sampean yo. Pamit nyambut gawe nduk kene cekel-cekelan janggut. Ini dilatih, Mang. Ini tak coba, Bapak ini. Ini untuk beliau. Mau sok beliau. Iku keleman aja iku aku ae. Takoni pancene. Nek rincing kono tapi nek semok aku. Ayo Pak, iki tak latih sama. Ayo Bapak. Aduh. Saya abadikan sebentar. Gegeran niku. Saya wartawan. Anteme gobat. Bapak ini. Wartawan. Ayo. Sik. Aduh, ayo. Ayo. Lah nek ngono tak salto aku. Dek, iki yo apa? Iki yo apa? Foto. Iki apa? Sopo mon kok Sin temen mbok kowe sin temen. Ini jana aku gak ngono. Aduh. Bagus oleh bagus. Aduh aku dirembet gondokku aku. Aduh. Ayo. Apa tangga sampean yo? Kok tak muat nduk cikar. Nduk cikar yo apa? Bapak wartawan kok cikar. Kabar. Iki gegeran kok. Pak wartawan sebentar. Ini iku yo ngono iki lho, yo apa iki Ini. Bapak? Aku kandung ayo, Bapak. Ayo. Wis gak. Ayo. Sik kok dirembet gondokku lho. Wong gak gondok niku to. Gegeran yang remet gondok. Ya sama petune sih. Sik, tak putune. Sama cekel. Kok moto-moto ae rek. Kupinge. Lho, Iki yang ngono ya. sik ta. Iki kagungan aku ya. Kagungane latihan sing temenan, sing temen, Mbak, temen ya. Oh iya sih temen. Sing temen. Begini ayo. Nah. Ayo. Lho, latihan ta? Iki lho bingket iki lho ya. Kok aku dijarno lapo ganti gelut iki. Sik, Dik. Gentenan ayo, perantekno kono. Ayo. Anteme gobat. Antem. Sik nitini mari kene awakmu ni. Ayo, gentenan ta? Ayo terusno kono nek wani. Tenan ndak kok ndelok situasine sik ngene. Situasi. Momen nyonyor kon. Ayo. Wis saiki ngene ae abot ndi pilih? Abot kono apa abot aku? Lek ditimbang nabot awakmu, Dik. Pancene gede aku kok. Iki apa sapa sing ngusungi keluargaku ke mari ya? Sebentar, Mon. Iki sajane sapa sih arek wedok sing teko anyaran iki? Anyaran iki apa sih? Lah sapa iki? Iki arek gang loro bojoku. Ya, Anyaran. kula niki bendoyone. Bendoyone. Bojone. Kok gak tau petuk iki bola-balik kok iki tok ae. Delon ngono iku ya, bojone gak dikenalno. Kan iku Nah. aja. Serepane. Ojo nempel aku ini, ojo nempel aku ae. Ayo iki ta. Eh? Sama duwe bojo. Duwe. Alah dianjarane gak duwe. Betul ngono lho, Mon kok. Ya sampean yo. Dek. Iki ngarepe beliau, Dik.
Kok kakan beliau kon niku bolak-balik mon. Wah, mati aku nek ngene. Cek Riri, iku tanggapono bojone momon niku. Sebentar, Mbak, sebentar. Heeh, sabar. Peno ganggu nang mburi dhewe. Lho lah. Sabari. Tak damai no, tak damai. Kok jangan di Nang mburi dhewe. tak foto. Foto-foto, sik gak geger lho. Sabari. Kamare tak bungkak, Dek. Oh, gitu kono. Wah, kon niku untuk jamu elek. Lah wong kon kurang ajar ngono. Lasiana. tak doni. Sapa sing ngajak awakmu rene? Nah, barang ngono. Tak ganggu gawe aku. Iki bojone Mas. Iki meracan dodol kala jengking. Iya ta mon. Oh, ora kala jengking. Botol-golongane beling-belingan lho ngono. Beling-belingan. Omben-ombenan date beling iki lho. Yo ayo ngono, apa ae. Nggih, yo mbene-mbene jalan cepang bareng niku lho. Iki berita gak serem lek gak geger sampai metu geti ngono. Lah kon iki Dik, urusan nang aku kok. iki sesuai permintaane wartawan. Juga pecok, Dik ya. Ojo, jangan. Sampeyan nek gak nurut ambek aku ya tak. Ngene, Mbak, sampean sampe roh keadaan koyo ngene iki. Terus nggone sanggar kemurat berarti sapa sing duduhi? Oh, Iki njaluk lho, kata yang sing njaluk dudu iki mang iki lho. Ngapari ambek Kartolo? Iya. Iki bukan miliknya si Memet apa? Momon. Momon. Lah terus Ini wae dudung iki lho. ngawur ae kon kok krungu bojoku tambah geger goblok iku. Kon niku nuduh sapa? Aku yo gak nuduh sapa-sapa. Nuduh awakmu. Kok iso? Lah jarine Rasiana iku. Kasane ngomong apa? Jare si sampeyan Dodono. sing Dodono mang. Kon rene. Iya. Salahmu kon. Iki mbules saiki. Kamu Ngomong. kamu jangan percaya omongan yang tidak. Iya. Nuduh saya katanya ngongkon Mbak Lho iya, sing ngongkon dudu aku. sapa? Kun Nadi. Lho. Kok jin kok nadi iki? Makane iki bojone iki ngono Lho lho. iya. Oleh ngomong tak kon rene hanya nunggu bojone. Ini Mbak, saya juga tanggung jawab punya karyawan samanya Momon. Ini bukan miliknya Momon tapi arek belajar tari, Mbak. Dudu apa-apa Baik. sampeyan ta? Muridnya. Saya wartawan tapi Di wartawan. rencanane. Dadi sampeyan Wah, kon iki. Sampean percaya sapa sing ngobongi sampean kok iso percaya? lho ya. Gandeng-gandeng wedok momen. Kok percaya apa sih? Wis sampean dhewe sing ngomong ngono kok. Kon dhewe tak ngomong ngono, Mak. Lali. Aku lali aja ini. Ri, aja bulut iki perkara ri. Aku Sapa sing ngobongi sapa? Ya iki wong loro iki. Saya karek mele sing kita sing iki. Iki mang tak obong mlebu kraton terus ngalem kok obong. Sampeyan wartawan ya, Mas? Hei, wartawan. Wartawan. Aku lebokno kok. Kon nebak-nebak tok ae kok bagian apa? Oh, ini tak lebokno Tom. Wartawan rencanane. Rencana. Ini Mas Kartolo, ini Mas Sapari. Kualik ngedinge kualik. Tapi gak ketok wong elo dadakno kono kok. Kok swara tok ae kok dadakno. Lah kok sampe dadi wartawan iki, Mang? iki lah aku sing rencana. Lah, semua itu pukal gawenya Mas Sapari. Kawan supaya gak ditenger. Mlebu rene lek gak wartawan gak mungkin oleh. Angel. Biasa kan dilarang loro. Ini siapa jenenge bojomu lho? Anu, Mon. Lasiana. Ini Mbak Las, Mas Momon tuh saya beri sepeda motor tapi lewat kredit. Makanya tiap bulan nggak kasih gaji sampean toh. Nah, utang iki 8 juta. 8 juta. Lah barane iki sakulane 300 tak potong 400, jadi teko 100 lho. Iya ta? Lah ketekorane iku aku bolak-balik njokok duit ndok kotakmu iki. Sampean selawase ke oleh kontrakan sepeda motor sampean gak tau duli ta. Aku gak tau digonceng nek mulai Gak tau duli. sepeda motor. Lah wis tau tak ngomong untung bareng ngono. Ya gak tau duli. Gak tau. Kalau ono uli titik. Wis karo gardan lho. Lah lek iki duwe sepeda motor. Iya. Kok saben-saben gak tau rolek numpak sepeda. Nah, Lho ndi, Mon? Di mana, Mon? Paling gak iso. Oh, bisa lompat jempet. Di mana sepedanya? Kalau bener rupane. Ayo. Sapa sing nggawa? Tak tetepno. Ayo ngomong. Sapa? Koko. Lah apa nang koko-koko iku? Ayo. Nanti, Dik. Digadekno mahat. Iya. Kon niku Iya ta? Mati lho Dik sing mati taruhan dicokot ulo iku, Dik. Sing dhisik. Lah mati dicokot ulo saiki. Oh, sing sampean tirokno meneng-meneng melontar-melontir Iya, iku. mati lho, taruhan dicokot ulo terus sepeda kok. Lah nggih wong ngono lho Wes, belajar tari. saiki Mbak Las harus sadar, jangan punya hati cemburu sama Mas Momon. Rumah tangga yang baik, kalau perlu jadi karyawan nduk kene. Sanggarku udah kita gedekno. Lah maru ngono kene ae. Nah, iki tak bongkar mon kabeh tak bongkar mon jangan. Ndi banget kabeh. Tanduri jagung. Maksudnya diperbaiki gitu loh. Dadakno. Makane sing bareng iki ya nyatur.
Ya. Itu saling menghormati. Betul. Yang makan apa? Hak asasi. Utawa visi ku lho jare wong-wong lho. Supaya iku padha. Gak sampe kok ulah-ulah. Oke, saiki ngomong balik nang Lasiana. Iya. Lah kon ri. Pastine kena Kartolo sebentar. Lah apa dikakno? Lapo iki kon? Lapo dikakno? Lapo? Iki arek kira ngoten lho iki lho. Aku iki gengsi ri. Lho. Gelem rek. Biasa sih. Kok kendeng dah. Dari ketularan Pak Demu. Gak gelem tak kamu ta. Lah mbak iki tari wong tari ceketer. Tari apa sih? Lah sampe ya tari apa lho? Lho lek ngono ya ayo. Lho. Wah, kono iku siap. Ayo kawin. Lho lah yo ngono. Enggak apa-apa, tak restui. Tak apa? Tak Masih gak. Apa iku? Masih Apa ayo? kok kekno ri. Apa? Masih gak kok kekno. Iki ngono wis gutek. tak ragati maksudku ngono lho. Ya. Ya wis ngene rek. Saiki nek ngono ya ayo mule ya, Cak. Sepurane sing akeh ya, sepurane sing akeh temen ya. Saiki melaku kabeh. Iya nang ndi? Nang mburi. Heeh, diapakno. Medusi momon. Oh.